brangkang dhuwur diemput ngisor digrayang. Kok saru opi? Saru untumu kuwi ya. Lah apa? Pikiranmu aja barongan no. Coba sik nek dhuwur dimut terus ngisor digrayang. Nek wong lanang nek rajan silak batin mesti pikirane padha karo aku. Padha regeg. Ancen pikiranmu pikiran barongan no. Barongan no. Nek dhuwur dimut ngisor digrayang ki apa? Wong nyuling ki lho. Wong nyuling ki lak dhuwur dimut ngisor digrayang. Duk ngono ta. Ngomong kowe duk ngono ta. Atak petik lambemu kowe ngomong duk ngono ta. Pokoke sing waras ngalah. Wong rumangsaku kok. Ora ngalah ora ya benjut. Lah ora ya mbok mut. Apa nek nyuling dimut to, Lik? Hah? Dimut. Ora mangsaku. Mulane ndek pikiran ki aja barongan no. Lah ya Pikirane biasane aja ngeres. nek dhuwur dimut terus ngisor digrayang candhane ya kuwi kok. Dadi wong lanang iki mbok ya sing eling lan waspada. Lho, tetep no eling lan waspada. Apa nek kowe? Tegese eling ki metu kok ngomah golek duit eling kanggo anak bojo. Nek kowe beda. Lah beda piye? Eling lan waspada. Heeh. Eling ning omah ndek bojo. Aja nganti konangan. Gede cilike kowe arep ngandake nek aku iki wong hobi. Ancene kowe tukang berselingkuh, Dek. Lambe. Rumangsa. Kula dikira tenan iki bojoku ya nonton. Ya Ben. Yu nimplek Mama Reta. Jenenge diganti rekane. Ya, injih dalem. Bengi iki bungah tenan. Alhamdulillah. Pak Jolo duwe gawe. Wis reti rasa ngomongi aku. Heeh, karo Alamate jelas kok. Bu Narsih. Iya. Kowe wis pirsa Pak Jolo sing ndi piyayine? Kowe pirsa urung? Eh? Kowe pirsa urung? Pak Jolo. Pirsa apa durung? Urung. Minggir. Lancang kowe. Ah, ndi Pak Jolo? Aku ya urung pirsa iki. Dadi aku ya minggir. Oh alah, sok ngerti iki kok. Ndi. Iki lek glo. Ndi. Ene. Jebule sing digawe Kang Masku dhewe to. Halo. Malah lae. Ora sandemik. Najis muga ladoh. Nyapo. Bos, ya ampun. Sing digawe jenengan tenan to iki. Ya Allah. Ngapunten jeneng mboten saged mriki. Mboten napa-napa. Lah ngopo? Heh? Jare dulur lanang kok sesuk ra iso rene ngopo? Ngakone bengi tok no. Lah ya no Karno. Oh ya longgar mbok ya sesuk. Mugi wiwitan tengahan ngantos pungkasan pinaringan lancar. Amin. Ngersake lagu napa? Apa iki? Oh, njaluk Karno digelut. Oke. Sik. Mbah Kakung. Mbah Kakung, Mbah Uti, Mbah Darso ya. Mbah Darso. Mbah Darso. Gandeng wong lanang kaya nyangking batang ae to. Lah nek lanangane iki bagus ngono lho. Lanangane tukang berselingkuh kok nyapa. Tuas kene kaya Janaka jebul dicangking kaya batang. Mbah Darso ingkang pundi ya? Mbah So. Weh, ladala. Alah lae. Mbah Uti sik. Kowe karo Mbah Uti, aku tak karo Mbah Darso. Mbah Putri. Nah, pun ngerti. Sehat ya, Mbah. Pokoknya sehat terus, amin. Panjang umur, amin. Dan awet gone momong anak putu. Amin. Nah, angen-angen ngersake gending apa? Lagu gending. Lagu apa? Kowe kok dijalui cucur bawok, kowe ya bingung kowe. Iya apa ta nono? Jaluke iki ora gending no. Jaluke lagu. Kowe engko nek cucur bawok iso krek. Cangkemmu. Lah gending petalon kan cucur bawok ya nek. Ya cucur ning apa enek to kok cucur. Lah katutane bawuke melu kok kowe iki piye to kowe iki?
Ancene cucur bawa gendeng petalon. Oh iya. Sik Mbak Putri sik dikersake napa? Caping gunung. Lah iki rada amoh iki. Coba masuk matur Mbah Sok. Rasa ganggu. Ora. Apa to ya? Iki wah jan. Suweneng aku anggere ngene iki. Ya, ngono. Mbah Darso, Mbah Kakung. Wel, lae pinaringan sehat, awet gagahe, awet sehate, panjang yuswane. Pipise tasih loncar. Kok teko pipis lancar ki piye to? Lah kowe ora lancar lho, Mbah Darso sih lancar. Coba. Tasih lancar. Alhamdulillah. Ngersake lagu napa, Mbah Kakung? Lah dalah. Mboten kersa lagune. Alalah Darso galak niku nggih saged. Buta galak, bacok. Oh, lah nyapa to nono, rumangsa aku. Lah wong lagune lho sing kersake Mbah Darso kowe lancang ngono. Remuk, Mbah. Remuk mulya kono. Tenan to. Lah oh, malah seneng kancane dipiloro seneng Mbak Putri ki kok. Ancene. Pripun? Capek gunung. Lah Bu Narsih pundi Bu Narsih? Oh niki. Nah, wah jan. Piyai kok oleh ayune rame-rame. Heeh. Bakune lancar hajatane. Amin. Kotake ora lokak Loh, kami saya cocolan. tambah kebak. Nggih amin. Heeh. Bakune pokoke kabeh keluarga ayem tentrem. Amin. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya, nyanyi. Ya. Siti kersake apa? Caping gunung lho. Caping gunung. Di Jembeng mboten. Jenggleng. Dan nggih. Sing mburu usul. Oh, Mbik, Apa dong sih? iki ora ujar ora kaul. Nggih. Mung Mbah Putri asmane sinten? Mbah Darso. Pokoke sok nek Jolo karo Narsi ndek gawe. Narsi, Mbak Narsi. Narsi. Narsih. Nah, sok nek ndek gawe pokoke kudu ditanggapke mboke Dembi. Nek mboke Dembi wis teko arep disawer. Minggir kowe minggir. Minggir ning mburiku kene lho minggir. Ngapa kowe ngelek-ngeleki kamandangan ae bengi iki ya. Mbah Jan, Mbah Putri pinaringan awet gagahe, awet sehate. Amin. Ngersake caping gunung, digarap Jembeng. Lae. Nggih, di Jembeng mboten? Jenggleng. Iki nyapa lho sing ngomong ki lambeku kok melu nyecret ki nyapa? Jenggleng. Jembeng napa jengleng? Nggih, ngersake caping gunung. Sakniki nggih Mbak Uti. Sakniki lah. Sabar Bos. Caping gunung. Nggih siap. Kowe iki meneng to no? Walah, kok akeh men to Mbah Uti ampun kata-kata atusan mawon. Ijek dipunjuli. Duitnya akeh banget no, akeh banget duitnya. Wah, 5.000-an tok. Dipilih. Nggih syarat. Nggih. Matur nuwun. Dan iki damel napa? Oh niki kangge kula. Kanggo aku no, kowe rasa njaluk nek njaluk titen ana kowe. Aku ora njaluk kowe. Lah kurung lho, Mbah. Putu lanang. Yo panggah dicipoke wong bae gemati yo ancene yo. 20.000. Kas, Amoh. Lagi ki njaluk. 20.000 paringi 20 jujul 15 kula mboten duwe. Kabeh ya. Rusuh. Nano.
Iku ora pas kok. Gleling ngono. Lah, Caping gunung. capek gunung, selendro. Caping gunung ki sedhela wae ya. Ya, Nang. Saben bengi Gulung wajib. 20 kon gulung. Rada kecak, Nyawang. Tapi wong loro nek caping gunung wong siji ki gak demesno. Ndang, lidang. Ndek. Ayo ngadeg. Yo. Semangat Rin, semangat. Dalane adoh. Semangat Dok, engko tak tukok Kowe aku gelang karo nginep kok. kalung. Kona. Nyedak. Demblek. Yo, iya. Aku kok samar ngono lho. Lah, Ning nyapa kok samar? Wis diincer gur ngisor wae lah aku kudu piye? Anjene wong lanang tukang berselingkuh ki ngono kuwi. Hobi. Kowe aja ngomong selingkah-selingkuh. Lah sing tak demeni ya awakmu kuwi. Neng sapa kowe iki ngomong sapa? Gembi. Di. Anak iki ya ora mungkin. Yen memaceng. Majang. Lambemu tapuk Alah tapuk kono dhewe malahan warna puki wong wedok ki rumangsamu ki. Nggonamu ora mbok tokke wong wedok arep mbok kosot ke ngendi? cakepanmu ki lho. Lah aku mau apa? Yen memajang kok memaceng. Kleru ta lho. Balik. Ya. Potong adoh. Oh, oke. Engko jengglenge nek urung teko kene aja dihopne ya, Mas. Yen memajang tak selonjor duduten, selonjor duduten. Nek kudokno nekmu, nekmu dokno nekku nekmu gandel, gandel, mental tak selonjor duduten, selonjor duduten nekku gandel, gandel nekku mentul, gandel nekku mentul, gandel nekku mentul. Tak selonjor duduten, gandel nekku mentul, gandel nekku mentul, gandel nekku mentul. Mongkero Wes teko ngendi ki lho. janur hop janur kuning hop Gue iki kok kepoyo apa ora? buke nganti lekep poyo. Gusti Allah. Mbak Mbi, Apa? kuwi lho Mas Karno Mas Petruk kon genteng jengleng pupon ki lho ngarepmu ki lho. Ndang, jengglengong kok tak bayar 1 juta, Ndang, yo. Yo, Mbak sing jengleng kaya aku mau lho. iya kudu. Heeh. Ayo. Kon Maaf, ngadeg sekno pupon. maaf ya Om. Iki wis lungguh kene wae sing penak, ya dipenake. Kembang wae weton. Hon. Sing disawang ki kudu mbake iki. Wong sing dijenggleng ki aku kok kowe kene mbake iki sing mbok sawang ki. Keting aku ngono kuwi iki. Mbak jane ya sing banter aja gur alon-alon ngono kuwi kok. Lah wong sing dijenggleng lho aku mau nyawang mbake terus ayo wirang, ayo wirang, ayo wirang. Wong wedok turunan buta. Wong wedok ki segalanya. Ya mbakku. Nyonya Edi. Ayo. Ayo bawa. Kembang wae weton. Hau. Gunung
pacitan. Ayo Erin. Pacitan. Iya. Sarmi. Nek jajanan anak-anak khusus Piye-piye? lagi iki lho. Ngomah ki walah nono iki kaya kirimen to, apa wis suwe banget gak enek sing ngirimi apa piye kok nganti kaya ngono ki ya ampun, ya ampun. Iki jajanane sapa kok ora ijen ki? Nyuwun nggih, Mbah. Mboten napa-napa niki. Ora apa-apa. Nggih maklum. Maklum nggih, Bu e. Panas ya Mas. Ya. Janjine piye Mas, janjine kapiye, jangan setengah Aja mepet-mepet. Ora. menyang Solo, Yang Solo tuku roti, tuku roti. mugi keluarga Mbah Darso leres, Heeh. sugih rejeki. Amin. Panas udan, Udan panas, haling haling haling, aling-aling, caping gunung. caping gunung. Reoke karo mlaku rene. Gak melu-melu aku. Iki ya. Balik, ayo. Kemati. Nek wis Barbie kei jajan kek mrene. Masih jan resik. Gak melu-melu aku. Dombe. Alhamdulillah. Ya asli ora. Asli asli Oke, asli. makasih, Bo. Yo. Balik. Mbok. Hei. Piye terono? Oi, oi, oi. Hop, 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 hop. Wong entuk apa kok malah hop piye? Lah piye? Diparingi 100 Sing maringi? Bu Marsih, Bu Narsih. Bu Sing bener Narsih. sapa? Bu Narsih. Tuan rumah. Heeh, tuan rumah. Ngesake Mas wis rasah ngriok nyoh 100 gawonen. Apa genah ngoten? Heeh. Yakin? Genah kirim. Kang Bundi. Tek kutuk notekmu. Tek kutuk notekmu. Tek kutuk notekmu. Tek kutuk notekmu. Bu, napa leres
wis mau dipenging reyokan disukani setunggal atus nggih to. Oh, mboten, kok tumbak cucukan kono. Lah wong lanang nek kaya ngono kuwi piye? Kowe dadi wong lanang mulane aja apus-apus. Ndak rumah tanggamu bubrek. Yo. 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 Hey. Hey. Atraksi. Bismillah sik. Karno gaglak kursi. Karno gaglak kursi. Karno gaglak kursi. Karno gaglak kursi. Ora sida to, Mbak. Karno gaglak kursi. Karno nguntal kursi. Karno gaglak kursi. Amoh, amoh. Alah. Cangkem iki nek cangkem elek. Kursi semene lho ora tedas kowe. Anu Lah, nek kuwi gak apa-apa, aman. Aman, aman, aman. Aman, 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 Bos. Pak. Aman. maaf bos. Pak, biasane Mas, biasane kok macet Pak gendulan kok. Monggo, monggo. Aman, Mas. Ben sekti, alah ben sekti. Alah kaya biasane ku lho, no. Sekti lambemu. Lah piye ta apa aku salah? Ben sekti. Bilang terima kasih dulu, no. Makasih bos. Menghormati banget nggih. Udah, makasih. Terima kasih. Saya tidak minum ya. Untuk hari ini saya tidak minum. Nah, kenapa? Karena nanti jam 1 saya harus terbang ke Jakarta. Ngapain? Nanti kalau naik pesawat bau alkohol ditolak, nggak boleh. Iya. Ya. Pesawat apa itu? Siliting. Sitiling kok siliting. Kekrek wong kene lho. Aja temek. Wis, Mbak, sawangan rupane kaya tikus. tikus apa kaya kucing mlebu pawon ngono kok. Pawone tanggane Nadian ora sah mbok warai. Soteng Mas. Alah. Alah. Karo mangsa. Nadian maton sartono. Sarto. Sarto Garane ya Mas, ayo bangun garane sing sayo sing rukun, sing sayo sing rukun inomane banyu bening samping gunung pamundutan Eyang Kakung Eyang Kang Darso Eyang Kakung Eyang Putri. Eyang Putri monggo Ya. Dek jaman suman njare kalingan Jaren
Yo. Kang Mas kuwi jan semangatnya luar biasa. Kandhane Mas Jolo duwe gawe. Nyawang wis melu seneng ya Mbak ya. Nek kuwi tenan. Sing ngrawuhi dulur-dulur kabeh termasuk ini dari keluarga Ranting Jenar dari Pamter Ranting Jenar. Terima kasih. Terima kasih. Heeh, bengi iki pokoke iku melu jaga keamanan ben iso lancar. Kang Mas Jolo nggone duwe gawe. Syukur bisa Iya. nyawangi Mas. Lah gunung desa, gunung desa dadi raja. Iya, iya. Nora. Hake, hake. Iya. Goni padha lara. Subrana Indonesia. Indonesia. Ada Mbak Sari, ada Kakak, ada Cina. Dari zaman baju Jalan ada Syukur bisa gunung desa dadi raja. Dene ora gone padha lara. Subrana Indonesia. Matur sembah nuwun. Matur nuwun dawuh saking Kakung Darso. Nggih. Mbah Kakung Mbah Putri capek gunung wis katur. Dalu punika matur nuwun. Kirang pranani penggalih nyuwun Nyuwun pangapunten. pangapunten, alhamdulillah. Pangapunten. Pangapunten. Kok tekan mut Pangapunten. Keliru. Lah dalah yo prak. Pangapunten. Jeleres pangapunten nggih. Nah, Rampung caping gunung, medal pasugatan Lah. dahar Kang Mas. Sekeca legaipun sinambing rapi daran dalu ingkang sampun katur lumantar kadang-kadang pramuladi dalu kalenggan mugi saged ecolan sekeca saged miraos. Dene panglipur mangke suka parisuka sumbangsih atur pakurmatan mangke sasampunipun daharan sampun purna katur mangke nembe pakurmatan. Maligi sowanipun Dek Putri Divarinda Putri Cabret di Empu Sinarengan Supranada Indonesia. Mas Pedro. Cahayu. Alhamdulillah sehat. Tetap semangat. Semangat. Bakule diparingi sehat nyambut gawe gen iso lancar. Nggih. Alhamdulillah. Ki para tamu ngrabi daran dalu
Nggih, Mas. Sliramu nembang lagune apa Cahayu? Nyuwun sesideman mawon. Sesideman. Nggih. Katur para tamu Bapak Ibu sekeca lenggahipun, monggo. Mangke purna dahar nembe pakurmatan kersanipun saged ayem jenjem sekeca genipun sami lelenggahan. Nggih. Ginarap manut kanca-kanca Supranada Indonesia. Sinangguyung saking OVS ugi BLS Audio Sound Profesional. Matur nuwun Mas Bayu. Mas Bayu, terima kasih. Wong kok bagus ya. Bagus, sumeh. Ora nakal, ora doyan nakal Mas Bayu ki dasare. Ae lugu. Jomblo. Jomblo ora yu Bayu. Jomblo. Tak omongke lho iku. Jomblo. Oh. Monggo digarap sesideman. Nggih. Supranada Indonesia tur panglipur sinangguyung saking OVS video shooting sinangguyung saking BLS Audio Sound Profesional galo masuk deh Luwe becik patenono timbang berpisahan Brengkya kang sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwa tiyang reputra lewat ngincangke alismu kuwowo anglandang rasaning atiku senadyan bos ling serius waku aku isih mampu ngladeni sholat mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katungkul hanyerimpung jiwa ragaku kakurang kahormatan matrong rubuh ngarepinjo yo urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah sak isine kowe apa wae nadyan sesideman bakal tak wujudke katur dulur-dulur ing manungganya wiji sinarengan channel saking OVS Wilujeng Haklaras Jawa Midanget Jawa Hampir Sami mugi saged kagem jampi saya dalu kalenggan galo lo luwe becik patenono timbang berpisahan brengkya kang sulistya tak rewangi samudana
suatu aku isih mampu ngladeni dolahmu maka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katungkul anyrimpung jiwa ragatku kagulung kahormatan mambrong rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah